Assalamualaikum Mae. Mae cintaku. Enggak mau gorene. Cah-cah. Lanang apa itu? Lanang-lanang. Lanang. Masaku wedok. Lanang-lanang. Makanya aku terusannya anu. Seling sampean, Mak. Mbene ndi? Nak ngono kok. Lah kan delok ning postingan. Weleh angon. Asline aku wis pengen ndeknane lontong. Ngiler. Kanane aku prai. Lah ya ngiler iki. Poso prai sama. Wadah prai, Mak. Ya Allah. Gak apa-apa kok. Leren. Apa-apa wong sak yo ora sarasan. Salah senang banang. Ya Allah, entek, guys. Koretan. Mak guya-guya, Mak. Kata guya-guya. Nanti nangin nanti. Nek guri ya? Bu. Lah kuwi jane mbok go peh pantesan kae lampu nem kae. Heeh. Dek gak bukakno. Iya. Kilo lampum gorene 50.000 nang 50.000 jere nang. wong manak kok. Kayak pari mana? Iya. Malah bakule sing pe manaki, Mak. Heh. Delok Mak, aku pe manaki, Mak. Yo. Aku pirang ulah iki. Dikandani gak percaya. Ya, Nang. Manak dadi 50.000. Masyaallah. Wonge sing mana banget. Aku ndek poso ki asline wis sampe minggu rene dan gak semua. Kar kowe, Mak. Ini yang ndek ya. Jane yo kowe lah, Nang. Dia sing nyeblokno aku. Ini ndek ya. Tanggung jawab, guys. Tempat tanggung jawab. Wah. Lha wis apa Mas ya? Aku kok gak pedes Mak, lombeke loro ae. Apa separo? Saigar. Ya Mak kan kadang istirahat Mak ya ini wis habis. Lek ngatini deknane rene. Iya. Ndek nyi. Yo. Anggaran ndek. Ndek aku ngene roh postingane. Wih, udah gaya. Tuku nganu. Malang anu apa? Mbak gopo dek gak kena. Tak tambah ndek. Kenangan pura kena paling. Kena kok kene lho. Nak kok kene. Maksudnya mlebu rene pura. Goreng. Kok jos meneh? Lho nek saiki yo garing ya. Masya Allah. Wah, Masya Allah. Sedes. Untuk larane ra pakai. Untung kayak ngombe kata flam apa seseli puyer. Mak iya. Aku ndek nane kayak pas nganu Mak nyidam pertama Mak. Walah untukku yo loro tak seseli puyer. Keduan. Tapi yo mari kok. Gak doyan yo empet kono ki loro. Gedeng-gedeng entek. Rek. Kalau lembah ning sawahku, Mak. Ndi sawang? Merah lah iku di pasar. Oh, nak. Yo nyok ki. Lho kek enek nok nang Ini. Oh alah, bangetan. Wonge lumbres. Kerupuk yo ora enek. Aku ndek iki Piye neh? nganu yo. Angen-angen iki lampu. Angen-angen lampu. Masa? Ora tak jupuk arep ya aku. Masa ngono Mak kowe? Lagi ada iki. Nang yo mak. Alah berarti aku mbok sunguk kok genduk wi. Paling terus kudu rene. Ini era dia blek kok. Wong aku asline wis ndeknane pengen rene. Pakai tambahan. Sithik ae lah. Iya sithik ae enggak. Omah gak sah. Mudak mau nak menek Maknya. Iya. Enak menek. Loro ae wis ya Allah sing iki ya Allah Mak lorone ra bayari Mak. Mosok. Wah, gak percaya aku lo ngantek. Nek nane kae nangis ngene. Walah ya bukan meteng barang aku roh nek lorong ngene aku yo mau meteng aku ngono.
Ndak dhewe mak ambek Vino. Vino lo gak lara. Karena hijau nak pisanan karena hijau. Oh, alah. Aku sing mak banyu sing apa sing ora piye-piye. Weh, masane mak. Nak pe turu ndang njaluk lho. Gak dilus-lus. Mau pira mak? Iki duit. Yo, berarti anu partner. Bertukar barang. Ya mak duit mentek tak jaluk lah mak. Ayo dapat jalur ini piye. Aku biasa deh juga teko lah begini. Tapi mesti kalau mulai kalau baik kau deh aduh wedi bercanda moke. Loh yo, ambek iki gede neh lho mak, gede mang lho mak. Ambek iki. Mbok jupuk perang lho. Tak cukup hilang. Iya, berarti ya wis bener. Guys, sudah pulang ya guys ini semua. Ini jam 9. Penghasilan hari ini alhamdulillah. Apa mulai cek nek wong dadak lampu telu. Alhamdulillah. Kita long dino ra dodol. Duwe kok yo kumel ngene ya upayu pura iki. Wong lanang itu wol-wol duwe. Totone iki mau pulang guys. Lontong kurung tak pangan sampean. Soale ya nek wong dandan akeh. Lho dodolane pengen tahu. Dodolannya Mbak Lipa saiki nganggo lampu ngene iki barang guys. Soale wong-wong golekane yo ngene iki. Lanang nek wis geletak ngono kae. Kasar sing mbok. Enek. Elah. Seger meneh. Mangan apa, Bos? Mana apa, Bos? Ya apa iki? Ini apa? Lah yo apa wis? Gak roh. Nggak warak. Kayak tak kudu sempak nek rewel lagi adik mung lho sempak ya ben lho. Rewel ae tetek ya omongan gak disaur tak nudung dong kowe iki. So kan ini juga ya. Hah? Ya. Engkau pergi ke sana nu. Engkau pergi terus tiba-tiba kayak gak punya dosa tahu gak kamu? Omongan apa? Arma lontong kita bisa. Gitu. Apa ya jenenge? Tak roh. Sempak. Ini warak. Ini apa tu? Ayo. Nah, waktu lah. Kosong-kosong. Ini apa? Ini apa? Ikaw iteras. Ikaw iteras. Saya nekak iku wae, saya nekak iku wae lah aku kan Pak tukang syuting meneng ae. Mangan. Mana? Kenapa memang? Warak bro. Termang apa kowe tak aku ganti lah. Iki balik. Turu ya jeblos utangmu yo. Wargen. Yo. Apa nang dulu. Duduk balik. Turu nek Kem lorot. Itu yang malah itu. Ya baik, tahu gak? Mie ayam. Apa? Ini tahu pintu. Mana? Hot. Mangan iso mini sampai metu. Hot, Mas. Delok ora. Gula dian.
Oh, panas. Panas. Ah. Kena api bola. Video mang kasore petak kencung sing ning kene sik, Vin. Montore petak kayak ngono. Yo pindah arep ngono. Iki cerewet ra gelem resik-resik omah cerewet. Iya. Lagi lah yo, terani. Komentar enek. Iya. Kok kan pindah agak betik. Nduru kowe. Yo kowe lah, kowe sing ambek turu ambek pitik ya, Vin ya. Entek utun-utun pitik bayani ya, Vin. Piye, Vin? Ngeri sampai di tukok obat, Duit lah. tukokno oli, tukokno apa. Lah, beli. Dibiadok dhewe kok, Guys. Apa lah ora gitu pitik kok niku. Ini papakan itu. Alah, dibadok dhewe. Merawat barang Jeblos. ranggungan nah. Jeblos. Lu mau barang barang. Jeblos. Pak nak Alah. tak boleh. Jeblos. Stop itu. Jeblos. Ini hubungan ini Enak. iso tuh